Nuwun sugeng pepanggihan malih. Kelayan kula pun Uyono Atmaja Trisna para miyarsa. Ingkang kados adat saben sowan wonten ngarsa panjenengan sami. Saperlu ngaturaken giyaran pendhapi kapustakan Jawi. Ingkang badhe katur wonten ngarsa panjenengan sami. Nulinggih cariyos Ringgit Purwa ingkang mriki asesirah Sadewa Mandita. Kambelan para mirsa, cariyos Ringgit Purwa asesirah Sadewa Mandita enggal badhe kapiyarsa. Lan dadosna ing kawuningan pilih cariyos menika sampun pinacak wonten ing kalawarti basa Jawi dening panjenenganipun Bondan Hargono Eswi. Ing wusana sumangga giyaran badhe enggal katampi. Ing wusana sumangga sugeng midhangetaken. Miat endahing swasana sasana malela. Miat endahing swasana sasana malela kasrating pratangga pati. Ndeder imbanging arga gebyar-gebyar ambabar cahya mulya. Yayahe seming armaja putri. Penaing himo hanawenging ujung ancala anawung praba kekuwung. Anawung praba kekuwung kinawengan teja Wangkawa. Weh Prabawa hangasrepi. Sirep kang himanda seta kadya tinata tut ing wuntat. Tatkala maruta mandra mintir mahawan gegana. Gumolong gilar-gilar mega kang memayungi gunung sakilene kedaton Dwarawati. Lamun mulat mangidul. Lamun mulat mangidul dahat nglalela. Dahat ngalela gisi ing samudra kang kumeclap ombak Jaladri. Jumalegur bebenturan anggempur pesisir. Lamun mulat mengalir tinon tebane alun-alun tinunu reksa mandira kembar jajar. Angapir punang marga hanjok dateng pagelaran. Sumawur petetan tinanem runtut urut tepening marga tumuju dateng sasana sewaka. Wauta katemben Hyang Arka mangrangsang wayah.
Ungling peksi jiwa-jiwa weh sasmita kalamunata Ndwarati Prabu Sri Bathara Kresna Wasiniwaka. Sigra miring para narapraja piyak ngarsa tangkep uri arsa marak mring Ngarsanata. Katingal Dyan Samba wis lumaksana. Lengkeh lir sardula lupa minggah tinggil. Sarimbit kelayan keng paman Garbaruci Dyan Harya Setyaki. Watu dupi wis ngabiyantara nata Ndwarati. Sang nata Ndwarati sigra nyasmitani dhateng swanira putra Paranggaruda. Kalamun sasana sewaka Ndwarati wonten tamu saking kawyangan, anenggih Hyang Narada. Mangkono wijining sabda Hyang Kaneka putra. Hong wilahing awignawastu. Oh, kula Kresna nggih. Rohanana Prapta uluna negara Ndwarati iki yekti dinuta Adi Guru. Kinene bali jeneng kita kadhawan marang mring Suralaya. Duh, pukulun Narada. Wonten wigatos kadiparan Hyang Guru nimbali kula pukulun. Kita ora dikeparengake mangerti. Awit kersane Adi Guru iki cinandhi jroning gedhong mati. Bakune kita Kresna tumuli budal dina iki bareng lan tindakku ngono. Duh, pukulun Narada. Menawi pukulun Bathara Guru mboten medharaken wigatosipun, kula inggih makilaken anak kula pun Samba supados sowan dhateng kawyangan Suralaya. Kula Kresna wanti-wanti pitungkasi Adi Guru. Menawa kita ora parengake makilake ngono, kudu sowan dhewe. Menawi mekaten dewa menika mboten adil. Pukulun Bathara Guru anggenipun nimbali srana wakil inggih Paduka. Kula iki badhe makilaken pun Samba. Menika sampun trep. Kejawi menawi Paduka prasaja. Kula ugi badhe ngastuti sabdanipun para Jawata.
Kresna. Ya, blakan wae. Kita tinimbalan Adi Guru saperlu bakal nampa pidana ngono. Amarga kita luput awit jering titah menganggo sesebutan Bathara. Duh, Pukulun. Kula sesebatan Bathara menika ruminipun peparing saking Pukulun Bathara Guru. Inggih nalikanipun kula ngasoraken satru kawyangan Nalendra Ndrawati Prabu Yudakala Kresna. Lagi menawi Pukulun Bathara Guru nglepataken kula teges dewa menika taksih miyar-miyur saha mencla-mencle sabdanipun. Inggih nuwun sewu Pukulun. Ya, Narayana. Kita ora kena wangkot, kudu budal dina iki. Kacarita nuta Ndrawati ingkang datan kasamaran dhateng musik ing kahanan. Sigra musti Sanjata Cakra nulya katamaken mring anggane Bathara Narada. Ketaman Sanjata Cakra, Bathara Narada badhar dados wujudipun sekawit. Nenggih Dityakala Jaramaya mulat panjalmane mengsah. Raden Setyaki sigra jumangkah mrewasa Ditya Jaramaya. Sini kekengking lagya mangun Bandha Walapati. Sini kekenging lagya mangun Bandha Walapati nulya nyambet cariyos ingkang dumunung wonten ing madyaning wana Krendayana. Ingkang wonten madyaning wana Krendayana. Tulunging wana Krendayana wonten wit gurda jajar sanga tuwin randu alas jajar 7. Madyaning wana tinengeran sela gilang kinarya padunungane Hyang Bathari Pramoni dewaning panggodha. Ing tata gelar wujud wana yekti Krendayana dados papan poragane baju barat jim setan ingkang winastan kawyangan Setra Anggandhamayit. Winastan kawyangan Setra Anggandhamayit inggih kawyangan Dandang Manguri. Dandang Manguri yekti papane teluh braja telung tenung santet guna duduk miang bondet pilut ingkang sinung hambek dengki srai panasten dakwen jahil metakil demen mulat pasulayan sirik ing karahayon. Kalamun wis ngancik surupe ngarako madyaning wana katingal singup. Sesawangan peteng aremeng angregemeng selogeng pating jengelek jinajaran wreksa gung hangameng wreksa gung hangameng ing kinemulan gegodhongan katingal cemeng ing andhap katingal rungkut glagah miang kalonjana jinangkepan suluring waringin nglawer pating saluwir. Ketampuing maruta tinun krembyah yayah rikmane yaksa gruru hanggegirisi. Wauta pemursak kaliang kabuncang kumandang swaraning grojogan.
Wah, daya geter jroning wana. Waneh-waneh sebawane peksi kang sobeng aratri. Golek tuhum yang kokok beluk sarta emprit gantil kedasih angasih-asih. Nuju Madyaratri. Nuju Madyaratri yang pramuni lenggahan ing sela gilang sesemek roning Raja Mala. Kayap ora abdi setan janggitan wedon jrangkong warudaya. Gendruwo miang wewe gidrah. Datan kantun puranung-anung tetinding wadya drubiksa katingal marak mringarsaning Hyang Bedhari Pramoni. Katemben Pandya Bedhari Durga lenggah katungka suwane patih Sengkuni. Pukulun Hyang Bedhari sowan kula kautus sinuwun Duryudana kinen ngaturaken pejah gesang. Inggih sinuwun Duryudana katingal mupus amargi marambah makaping anggenipun ngrenah pejahipun para Pandhawa. Nyatanipun tansah cabar mboten pikantuk damel. Pukulun katimbang gesang dedawa wirang. Sumangga para Kurawa kabanjuta kewala Pukulun. Wong wilah ing awik namastu kula Sengkuni. Pancene ngrenah patine Pandhawa iku suwe mijet wae ngranti. Ulun bisa wae nyembadani Sengkuni. Waton para Kurawa ing besok kalamun temeka titiwanci. Wadake Kurawa dadya pangane para bucara bucari sarta kumarane Kurawa dadya wadya bala ulun. Inggih Hyang Bedhari kula sagahi pamundhut paduka Hyang Bedhari.
Pandya Bathari Durga. Nulih nganti Bathara Kala nedya Hangupati para Pandhawa. Datan Winursita bidhale Pandya Bathari Durga. Nulya nyambet cariyos anengge ingkang anggana raras. Ingkang anggana raras wonten kasatriyan Bumi Retawu. Madyaning kasatriyan Bumi Retawu wonten Cahya Sumunu Sunare Hanelai. Ing madyaning kasatriyan Bumi Retawu wonten Cahya Sumunu Sunare Hanelai. Sumawur kukus narat mendeng anggondo menyan ratus garu rasamala. Ing ajenging pendhapi tinengeran Wreksa Kastuba tinunu rinadheg pacak suci. Aja tupeh wujud kasatriyan labeting mriku ugi kinarya pacrabaan. Sinung palenggan saking akik wilis kaento dampar mesondanu linarapan babut sinasapan bludru jenar Cinawi Sekar Jinggo. Kinancing ceplok mutiara rinakit kencana rinunci. Sinten ta ingkang angrenggani pacrabaan Bumi Retawu? Anenggih punika warujuning Pandhawa Dyan saha Dewa. Ingkang sampun madeg dados pandhita peparab Resi Saweda. Dyan saha Dewa ingkang sampun madeg dados pandhita peparab Resi Saweda. Ingkang cinaket sawanira ing ngarsaning Sang Panembahan punika putra wunggul pawenang Nalendra Muda Pringgondyani Dyan Harya Gatotkaca. Katemben mangandikan Sang Maharsi Katungka Pratani Nata Ndwarawati akarya kagiyat kang katemben mulat. Dimas Sadewa praptanipun kakang ana kasatriyan Bumi Retawu iki dinuta Yayaji Punta kinen nimbali Siadi kinen seba mring praja Ngamarta. Awit wis sawetara Yayi Sadewa ora katon seba, mula Yayi sun kanthi budal sarimbit kelawan pun kakang Yayi. Duh Kaka Prabu, sinaosa ingkang rawuh nimbali kula menika Jawata menapa Kaka Prabu Puntadewa piyambak. Kula mboten badhe seba amargi kula taksih remen nginggar-inggar penggalih Kaka Prabu. Dimas Sadewa, pun kakang iki dutaning nata lho. Turta pun kakang uga nata Binathara. Kalamun Siadi nedya mera ngateges. Yayi Sadewa ngepel mestakaning nata Ndwarawati. Duh Kaka Prabu sakresa Kaka Prabu anggen paduka mastani. Namung Sadewa mboten badhe kariridu dhateng tiyang sanes. Wonten nata Ndwarawati duka yasinipi. Nata Ndwarawati duka yasinipi sigra ngrangsang mustakane Raden Sadewa. Dereng ngantos kelampan saged nyepeng rikmu. Kadadak Prabu Kresna dawah kalenggak. Badar sejatos sing wujud dados Pandya Bathari Durga. Para Kurawa samya murina mulat Hyang Bathari pramoni kajoderan. Patih Sengkuni nulya sung sasmita marang para Kurawa.
Kadawan ngrabosa ngaprang. Dian Gargaja prayitning kewuh nulya mrewasa para Kurawa. Temah para Kurawa kapracundang tapis ludes. Bosah baseh amblasah. Lajeg tilasing ajang paprangan. Tinon watang putung tumbak potol keris bengkung sumebar tanpa wicalang. Sinakwanda wadya ingkang kapagut pupuh saweneh wonten ingkang nyrebabah labet kebabating bedomo. Bangke kuda warsuh klayan dwaja lelayu kang sebit rontang ranting. Tinabrak gondo sengak anampek dodo alabet saking kukusing Sendhawa menyang gala-galing taksih kumendeng cawuh klayan gondo arus saking ludira ingkang lambah-lambah hanelesi bumi campur baledhuk. Ana candhak ing lampah. Haninggih punika ingkang katemben siniwaka aning Praja Ngamarta. Ing katemben siniwaka ing Praja Ngamarta. Prabu Puntadewa tinon anggana raras Anyakrawati ambau dendha. Mila jejuluk Prabu Puntadewa Liri. Sang nata wis bobot kadewasaning jiwa. Wis abobot kadewasaning jiwa sang nata wis satapar klayan drajating dewa. Prabu Puntadewa ugi jejuluk Yudhistira ingkang mengkuwerdi Nalendra ingkang mumpuni ulah prang suci. Nuju Ari Sukra cemengan sang nata lenggah siniwaka kadhep keng arayi Dyan Werkudara. Janaka miwah keng Rayinakula. Dupi wis sawega Prabu Puntadewa sigra paring dawuh. Mangkono sabda
budane Sang Nata Sada Dwija Kangka yen to durung kawedaring lesan. Dimas Werkudara apa Syadi orang rangu nungsung kabar kawiyanane Dimas Sadewa. Dimas Sadewa sawetara candra ora sibuk mring nagara Ngamarta Yai. Barep kakangku perkara ora sibane Sadewa ora perlu pinikir. Cara Sadewa wektu iki lagi sengkut mangun kasatriyane. Sadewa ing wektu iki lagi mangun kasatriyane. Barep kakangku ora usah lan aja banjur darbi panyono kang ora prayoga. Mangkono Dian Arjuna nulya sumela. Koko Prabu wekdal samangke Yai Sadewa madeg pendhita wonten kasatriyan Bumi Retawu. Anggenipun madeg pendhita amargi Yayi Sadewa nuhoni kekudanganipun para sepuh ingkang nate paring dawuh supados satriya mekaten prayogi ngangsu kawruh kautamaning Brahmana. Liripun dadosa satriya ingkang pinandhita. Gelaripun satriya namung penggalipun nulat dhateng lekasing para Brahmana Koko Prabu.
katemben awan sabda katungka praptane Nalendra Ndwarawati ing salimbit kelayan Rekyana Patih Udawa. Yai sami aji praptanipun Kakang wonten negari Ngamarta menika mengko wigatos badhe ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Badhe kula nggih maluyakaken negari Ndwarawati ing wekdal menika kataman dahulu. Janggepipun Jamus Kalimasada ugi badhe kula nggih srana mangun kasatriyan. Nenggih kasatriyan Bumi Retawu Yai. Wau tuh Prabu Puntadewa nyarujuki marang pangendikane Nata Ndwarawati. Prabu Puntadewa sigra masrahake pusaka Jamus Kalimasada. Dupi wis nampi Jamus Kalimasada. Nata Ndwarawati dalah Rekyana Patih Udawa nulya bidhal. Wau to dupi Nata Ndwarawati wis bidhal ing madyaning pendapi katingal horeg labet rawira Nata Ndwarawati Prabu Kresna. Duh Koko Prabu wonten wigatos ingkang pundi paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Wonten midhanget pandangune Prabu Puntadewa Nata Ndwarawati kagyating penggalih. Duh, Yai sami aji. Yai sami aji. Kula inggih katemben menika sowan wonten negari Ngamarta to, Yai? Dyan Bima nyaruwi. Jliteng kakangku. Kowe aja mbingung marang barep kakangku. Kresna kakangku wis katemben wae ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Nanging kene saiki ora ngakoni malah samudana lagi sowan. Arepmu ki piye Jiteng kakangku? Dimas Werkudara bareng si Adi matur mangkono. Pun Kakang banjur kelingan menawa katemben wae negara Ndwarawati uga kerawan pukulun Bathara Narada. Pukulun Narada nimbalipun Kakang kinen sowan mring Suralaya. Nanging bareng Pukulun Narada sun waspadakake kanthi wenehing cipta, Pukulun Narada iku mau jebul panjal maning. Ditya Nusa Kambana ya krandhane Wyangkala kang aran Ditya Jaramaya. Mula Yai Arjuna lan sira Dimas Werkudara Syadya aja kongsi lirwa ing kaprayenan. Ayo bareng kelawan pun Kakang nungka playune Prabu Kresna Tiron mau, Yai. Raden Werkudara mimah Dhyana Arjuna nulya jumangkahna tindake Prabu Kresna. Parandene Nata Ndwarawati Tiron kang wis ngasta Jamus Kalimasada pranyata wis tabih saking nagri Ngamarta. Prabu Kresna nulya nganti Dyan Bima klayan Dyan Janaka dateng kasatriyan Bumi Retawu. Ganjaring cariyos Nata Ndwarawati Sri Kresna dalah Dyan Bima Dyan Arjuna wis prapteng kasatriyan Bumi Retawu pinanggih klayan Resi Sadewa. Wau Nata Ndwarawati ing tan kasamaran dhateng sejatine Dyan Sadewa nulya nyungkemi pepadane Sang Wiguna.
Duh Sang Maharsi, suwan kula wonten ing pertapan Bumi Retawu. Inggih ing Wukir Retawu sayektos nyuwun pepadang. Negari Ndhuwurati saha negari Ngamarta. Wekdal samangke nandhang pepeteng amargi wonten tiyang panjalmane mengsah ingkang membo-membo. Dados ning pamriksa duh Sang Maharsi. Nagari Ndhuwurati wonten mengsah ingkang membo pukulun narada. Dene Ngamarta wonten Kresna kembar sang Panembahan. Kaki Narayana panjalmane mungsuh kang nedya ngridu katentremaning negara Ndhuwurati lan Ngamarta. Dudu sira kang ngrampungi. Sira cukup nonton babaring lakon Narayana. Ngatur Sesadewa Nulya sedakep saluku juga ngeningaken cipta ing pangajap murih kasembadan nggih nyumatek kaji pameling. Namung sekedhep ing netra ing ngarsa wis katingal jelek. Sowane iki Lurah Semar. Dupinging tinimbalan wis ngabyantara Resi Sadewa tumuli ngandika. Esmaya kita jejering pamong darbi tanggung jawab. Darbi tanggung jawab madhangake pepeteng. Pepeteng kang sinandhang dening para kang kita among. Ora dosa saka negara Ngastina katonana Kresna lan Udawa kang nggawa jamus Kalimasada. Menawa kita bangkit madhangake lelakon iki, kita Esmaya tetep pamong ing Trahutama Esmaya. Jumangkah Ki Badranaya nulya kekancangan nungkono Ndhuwurati Tiron. Kacarita Ki Lurah Semar wis kalampangan pinanggih klayan Raden Udawa. Udawa. Aja dikira Semar Uta. Mripatku kok tutupi kena kok tutupi nanging batinku aja disengguh Uta. Yen pancen kowe ora gelem ngulungake pusaka jamus Kalimasada, apa kelakon tak wacake sastra pinedhati kang ana dadamu, lan uga caraka bali ing gigirmu kuwi. Ampun Kyai, kula sampun mertobat Kyai. Wonten Raden Udawa Nulya badhar dados Bathara Kala. Ki Lurah Semar tumuli nungkana Ndhuwurati Tiron. Prabu Kresna Tiron nulya cinandhak wani dening Sang Badranaya. Sigra karungket
Babaring lampah nata Ndorowati badar dados pandya Bathari Durga. Wah, Durga lan Kala. Kowe kabeh ora bisa ora pindho. Kowe ganggu momong aku. Saiki pidana apa kang kok jaluk, Ora? Pukulon, kula nyuwun pangapunten. Kula purun wangsul dhateng dandang mangure Pukulon. Enggih, Pukulun. Kula nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit. Wangsul dhateng Nusa Kambana, Pukulun. Mangkono sapengkere pandya Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para Pandhawa manggih mulya. Mangkono uga Hyang Ruci ingkang manjing mring anggane Dyan Sadewa nulya kondur makayangan. Nuwun pamirsa, kasiget dumugi semanten cariyos Sadewa Mandhita. Keparenga kula pun Wiyanatmaja Trisna lumengser saking ngarsa panjenengan sami. Lan boten kesupen kula ngaturaken pepuji. Hayu Hayu, rahayu ingkang pinanggiyo. Nuwun, nuwun. Senang satu
sampean kuwi mau saka ngendi wae to? Saka keropak ibune ndeleng beksan. Apa ora dirungokke? Wong jagone wae wis kluruk ngono kok. Lah wong jamane iki jaman wis maju ya ibune. Senajan aku ki wong wis tuwa ning yo ndelok beksan terus. Iya, senajan ngono nanging rak kudu ngelingi ana anak putune to Pakne, kudu nyontoni sing apik. Iya iya. Jagone kluruk remes warane pate kamrusuk aduh senenge sadulur tani beberekan padha nangger pari srengenge nyunar ngulon renahe manuk ing oceh aning wit-witan pating cembrowit seneng atine gawe asri kaya sengisi Wos wayah esuk jagone kluruk rame suara aku seneng sedulur tani bebarengan padha